Kepada para hadirin, bapak-bapak yang kami muliakan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung rumiyin matur nuwun, terima kasih atas datangipun para hadirin ingkang kita muliakan. Lan matur syukur atas perhatianipun para hadirin ingkang sami datengi ing biologi ingkang alhamdulillah sami pinaringan wilujeng bagas waras begar hidup lancar. Para hadirin saderengipun kula matur dhateng panjenengan sedaya langkung rumiyin nyuwun maaf bil maaf nyuwun halal bihalal dhateng panjenengan sedaya lajeng boten kesupen malih hajat kula tepat wekdal niki nggih pindah dihalal nyuwun maaf nyuwun kaleburing daning dosa utawi kesalahan kaping kalih nggih dadi sak pinten berasipun utawi ringanipun dadi nyampaiaken amalipun Bapak kita Presiden Bapak Soeharto kang pun amanataken kapur nyampaiaken dhateng nggih langkung-langkung dhateng Bapak penjabat utawi kadar pepanggihan dhateng para bapak-bapak ingkang wonten sekitar iki terus nggih sebagai kula anggap wajib tetap nggih kula sampaiaken sekalipun wonten kekiranganipun nggih nyuwun maaf. Terus kangge sak kula piyambak sarana mboten tertulis sarana nggih sebagai tamu utawi sebagai dipun panggil cara kehormatan terus nggih kula ingkang saged sampaiaken sing kula ilingi mawon terus sing sugih nggih masalah nggih nyuwun maaf utawi bahasa kula ya namung bahasa Jawi mboten mawon terus mboten kangge bahasa sing wonten mriku niku nek mriku nggih campur Inggris campur Londo campur Arab campur napa Indonesia campur napa niku wau campur napa niku nggih Jawi iki nanging insyaallah kula sedaya paham dhateng kata-katanipun Bapak Presiden niku. Cuma nek kula kan guneman sing cara ngoten niku nggih kirang lancar nggih. Tapi paham ngoten. Dadi kula sampaiaken dhateng panjenengan sedaya sebagai amanat saking mriku terus nggih. Sebagai kula rasa wajib nyampaiaken amanat menurut sabda Allah, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Menika. Terus amanat menika harus sampaiaken. Terus pamane kula segan upamane kula niki sing napa niku takut malah bahaya mangken. Terus menawi kula dipun panggil malih sing bisa wis mbok sampaikno amanatku durung. Wah, iki wong apa ya malah ngoten. Terus lajeng kula sampaiaken. Nah. Ini langkung rumiyin kula riwayataken enek kula dipun undang dene Bapak Presiden nika terus pun kula mboten meramal mboten upayi mboten medhi upayi mboten gadah rancangan sama sekali nggih mulai bulan Ruah lajeng kula menika ngadakan pengajian wonten ing Kediri sakjane pun ngadakan pengajian sampun kula apa niku kula kabar-kabaraken badhe maos Quran nah wacane maknane keterangane mangkule utawi hadis ingkang badhe kula waos wonten kene Kediri menika nggih sampun kula kabar lajeng saestu kula waca tak sune
Kula nggih biasa maos biasa nggih mboten gadah angen-angen napa-napa. Ingkang kula anggap ngarep kula niku dhewe nggih murid ngoten mawon. Nggih, wonten ing pakaian ijo, pakaian putih, pakaian ireng, wonten sepuh anem, dalet dringit kaya nggih. Ana namine niku pondok, lha kula niku dadi kiyaine nggih dhewe anggap murid. Bu, semriku niku sami buta tip. Kathah sing napa niku intel-intel utawi suruhanipun bapak piyambak utawi tasih paminipun. Atau sing lajeng gampang-gampang kula niki kecolong laku lah pun. Gampang-gampang. Tapi ya alhamdulillah kepeneran. Ngoten kepeneran niku sakjane fotone panjenengan kula nggih nglulu nerangkan agami terus mulai kawit Quran kawitan sampai khatam niku ingkang kula nebak nggih. Lajeng tanggal 21 khatam dat. Kul tanggal 21 kengkenan saking bapak niku teko mriki menawa pun Pak Presiden. Aku lagi kaget. Lho kok betul mriki terus Pak Haji yang zaman betul santri tunggal apa kalih itu tak boleh datang Jakarta pian kok lah kok sakan terus karan niku wong Pak Kepala Daerah tulis mawon kok aku ding mboten kertas nek Kepala Daerah cepet kan mung kertas kon Mas Tuan nek biasane mriko niki sakitan ngoten ajebe dijak ngene niku lapangan niku tidak lamun tak jam pun sampai niku sas menika mriko. Nah niki sakniki kula paling bandel titik-titik ngoten. Tibake tiyang Pak Kepala Daerah nyawang semua dadak alit niku. Lah nggih, dari tadi dhewe nyawang semua dadak alit ngoten. Niki bandel titik niki. Terus kula mboten ramal-ramal mboten napa-napa. Terus dipun anu niku dipun kadhane namung kula pamit nggih namung Bapak sinten niku tak cita lagi mboten pamit dateng Bapak Camat utawi Bapak Polisi mboten namung aku gak natural aku panggil bahwa iki kok nek gak surat nek kono sampai aku nggo ilang ora karan ora nek surate ora repot kabeh lho. Damel surat niku mriko niku alhamdulillah ten Pak Kapal Jalan Surabaya niku mboten ngatos sak jam mriko. Mriko nggih ya alhamdulillah mulai betul terhormat sampai ngene kalau sedene terhormat. Iki mboten perlu kecelakaan kata mboten kenitaken sampun hormatin pun niku wong setengah eling setengah boten ngoten. Kita itu ngoten saking cepet ini setengah lho saking cepet niku. Untuk tambah barokahnya amal soleh Mereka niku ya alhamdulillah jazakumullahu khairan. Tamu dipun hormati nggih menapa sakabehipun nggih. Edaran nggih teman mati. Menapa hormatan menapa tempat-tempat nggih sampun lengkap. Lah niku dumadaan kula niki dereng kasek matur sama nyukani apa riyen terus kula niki bingah. Kok mocarane kula niki mbon sukane apa kula matur sik kirane nggih kira-kira nggih kira niku. Ana ing lajeng kula dereng kasek matur dhateng Bapak Presiden sampun wonten ingkang kandha Pak Tiga Tangan mriki niki badhe dipun cocokaken sak wulan ten poso ngene diri niku. Oh nggih, kampil. Terus wah nek ngono aku gak tau ngomong akeh bisa bae nek. Atip diputer nggih pun kaya dekon diri niku pun. Asal kula banyol, asal kula ngaji, asal kula napa pun pas niku pun wah lha iki tolong laku aku. Ya kalau kula gandangan apa teko mriko pun. Nggih, tengah-tengah kalau gandangan ngeten biasane apane wong-wong ngantuk ning ngeten pun gandangan niku. Kapan wong pun ngantuk santai-santainya sing kula ndamel gandangan supaya ben ngantuk. Ane ngeten. Kembang turi lo gendok tak melok-melok. Sego wadang sisane sore tem. Cak peduli alo gendok wong alok-alok sandang pangan. Rak golek dhewe. Pendekon ganteng ngoten. Bareng ngoten iki apik kowe iki piye kan. Tapi kira-kira aku mboten karen iki kok piye ku wis moto putus sing kuwosok. Wong aku ya ngono ki ya niatku ya niate apa ngibur ben gak ngantuk, wong ngaji ku ngantuk ora krungu. Dadi nggih
Asal kok mau Quran, asal kok banyo, asal kan ini pun mereka boleh sampai cekak. Buat nanti kilatan belas hati niku. Aku lagi gumun. Ini carane piye? Nah, alhamdulillah semua bapak niku nggih lajeng ulasipun nggih padang nggih dipun tampi sae mboten usah. Kok nyangkal niku niki mboten namung tekan napa nggih Pak Ardi niku suarane ngoten niku nggih. Nah, nggih. Nah, dipun puji yang sae. Artine nggih mboten wonten pangkalan napa-napa. Terus asal kula maos Quran, asal kula maknani, asal kula nerang-nerangaken, asal kula surah, asal kula napa sak kosan niku berpindah dapat mboten nyangka dapat pindah. Malah matur suwun terima kasih. Kapurih nglancaraken terus-menerus, kapurih napa nika nyebaraken seluruh Indonesia. Nek panjenengan agama iku yang ngono kuwi kiraku apik. Tapi alhamdulillah dipun restui utawi dipun idini utawi dipun bantu. Nah, sing takon napa wonten kesulitan dan mawon pun dikode itu kan sudah napa biasa biasa mulai tahun 41 sampai sak menika mboten napa lancar. Saya dangu saya kathah. Lajeng dipun takoni muridnya pun pinten, Pak. Lah niku kula nggih mboten saged jawab sampun. Kul mriku sampun enten catetane. Tetes 10 juta kira kecil kan mawon. Sing pun luar gawe muli. Oh, sak mono kae iki piye. Lah kene pikir ngoten ya